kabar saka mbok bakul kang sinambi wara yen ning Karang Pradesan akeh prawan-prawan sing padha meteng jare Sahid sing tumindak. Kula iki tumindak Rama. Iya. Punten dalem sewu Rama. Menawi to perkawis wanita saya kaya nyidra resmi tumindak ingkang kados mekaten. Kula mboten tumindak Rama. Kowe salah sawijining putra pengayuman. Kamangka wiwit kowe wujud sipun nang Jabang jebul merucut saka pagendongan luput saka pakudangan. Said Kula dalem kula Rama. yen pancen kowe putraning Hadipati Wilatikta kabeh tumindakmu kudu kakon. Tumindak apa? Kanjeng Rama niku teka. Kula inggih panjenengan ampun kesesa nampi kabar ingkang boten kula lampahi Rama. Menawi to kula jarah rayah bandanipun liyan. Kula akeni menawi kula menika ingkang tumindak. Menawi to kula tresnani wanita kula boten tumindak Rama. Tumindak ora? Boten tumindak Rama. Yen pancen kowe Sahid mirengke wiwit dina iki ora ana bumi satengkang kanggo Raden Sahid minggat saka ban. Kiajeng Statu yukine dadak sliramu sabelo marang putramu Sahid wis tetep ora mung cukup Kakang Patih Maisorangga nanging uga kabeh prajurit nyekseni yen Sahid tumindak sing gawe wirang karo Punten ateges kula sabelo kalian putra panjenengan menika. Sang kula panjenengan saged panjenengan. Menika putra panjenengan sepelane cara panjenengan sepelane jiwa raga panjenengan kan Mas. Panjenengan ku ngerti yen Sahid mono titisku. Nang tanpa guna seneng anak ora mituhu kabeh reh perintah wong tuwa malah gawe lingseme wong tuwa. Apa punten wonten panjenengan dumateng putra panjenengan. Bapak bisa ingat Kanjeng Rama Wilatikta. Kenging Prabu Jatakrah ketara nunduk kala ingkang kula rekom. wis ora kurang-kurang Rama paring pangapura karo kuwi. Nek kula boten tumindak Rama, kula boten saged ira kabupaten. Ingat Kula boten saged pisan dhateng panjenengan. kowe kelebihan ora? Boten. Kowe kelebihan. Tanpa budi dene siramu tawang-tawang tangis bebasan netes keluh kang ngawujud getih tumiba ana ing Bantala. Menika putra panjenengan Mas kula boten saged pisah kalian putra panjenengan. Senajan sae putraku ing kalamun orang gugu kabeh pengae wong tuwa. Ana paribasan ketuk lutut mustikaning Janaloka. Ora mawas. Garwa putra Sentana kalamun luput wajib nampa pidana.
patih Mas Rangga. Sabdo katimbalan Kanjeng Wilotekto. Nilakake tuming panarima sing tanpa pepindhan dene Kakang Patih Maisarangga wis paring kabar marang panjenengan. Menika dados tanggung jawab kula. Kok upami wonten reputane wonten ing Kabupaten Tuban, kula ingkang tanggung jawab. Kaya ngono. Menika leres. Amit, amit, kula ingkang sowan. Belum. Yai Pangeran Bondan Bakso Jantung. Satu bintang Mas Wilotekto. Monggo, monggo. Inggih, Gusti Patih Maisarangga. Yai Bondan Bakso Jantung. Paring dawuh Kang Mas. Sak rawuh ana ing Kabupaten Tuban kaijenan tanpa kinanten kanca ropak tindak nglangke apa pancen ana wigatian. Inggih. Kang Mas, sedaya kula wau wonten wigatos. Nanging saderengipun kula matur mboten kasupen sungkem kula konjuk wonten ngarsanipun Kang Mas Pati Wilotekto. Tak tampa kosok baline pangestune wong tuwa ae tampan. Sangeting pamundi kula mugi ndadosaken jejimat samanten ugi kanggo Intresnawati sungkem kula kanthi konjuk kanggo Tak tampa. inggih. Kang Mas Wilotekto panci sedaya kula wonten wigatos.